Prameswari. Yajeng Prameswari. Endi kula Kang Mas? Ninggalake duka saha traksina. Nalikane panjenenganku lagi wae tafakur meminta sing Gusti kang anggelar jagat aran didik keneng sira maning dikarake kalawan pun kakang apa darunan iki Nyuwun pangapunten sakderengipun Cikang Mas Ronggolawe. Boten teges kula menika boten gadhahi digolan traksila menika boten. Ngantos kula wantun jugaraken anggen panjenengan Semedi, awit wonten kawigatosan kang badhe kula aturaken kalih panjenengan. ora kaki matur Wonten jawi krawat tamu ingkang kepengin pinanggih kalian panjenengan Kang Mas. amune sapa Tamune menika Kanjeng Rama Sunan Kudus. Romo Jakfar Sudik Inggih, Kanjeng Sunan Kudus leres Kang Mas. enggal larapno Yajeng Prameswari. Ora pinci sepunika Kang Mas Ronggolawe. Kakuran Bintara Lenggah Romo Jakfar Sudik Sunan Kudus. Sasampunipun satata lenggah kepareng kula ngaturaken pambagya Ponokrapi rawuhipun Romo Jakfar Sudik Sunan Kudus wonten ing Kabupaten Cipang Manur. Marang seliramu jebeng Haryo Penangsang sowane wong tuwa ing Kabupaten Cipang Panolan pinarinan ridhaning Gusti Allah selamat ora ana walangan. Ya mung salam taklime wong tuwa kunjuk sliramu. Donga saha restu saking panjenenganipun Romo Jakfar Sudik mugia mahanane katentreman keluarga ing Cipang Panolan. Alhamdulillah. Marang seliramu jebeng Haryo Penangsang. Dan inggih Ya mbok menawa sowane wong tuwa ing Cipang Panolan ngganggu marang jebeng Haryo wong tuwa nyuwun lobering samudra pangapunten. menika ingkang dadosaken pitaken salebeting bana karanten tanpa cecolo Romo Jakfar Sudik nilaraken Panti Kudus lumarap wonten ing Cipang Panolan. Ya, Lajeng menapa wigatosipun Romo Jakfar Sudik? sejatine ana wigati sing pari kudu ndak takonake. Wong tuwa arsa miteran Kabupaten Cipang Panolan kuwi ke bawah perintah ing Kasultanan Pajang ngersane Sultan Hadi Wijaya Yajakatingkir. Ning apa
sebabe lan apa to darunane jebeng Harya Penangsang wis ana telung sono pasuwanan ora sowan ing Kasultanan Pajajaran. Apa? Menika perkawis Ya, kepareng kula badhe wangsulan Rama Sunan Kudus. Nempuh pocapan tunggak jarak meraja, tunggak jati mati. Tunggak jarak meraja menika Joko Tinggil. Anak Kebu Kenomo. Nanging kelampahan jumeneng Sultan wonten ing Pajang kanthi gelar Sultan Hadi Wijaya. Tunggak jati mati menika Rio Penangsang. Jalaran Penangsang darah biru. Tedak ing kusuma rembesing matu. Krono Penangsang tos tes Ratu Tanah Jawi Parandene ingkang dados Ratu Tanah Jawi boten Penangsang nanging bocah desa Karebet Joko Tinggil niku perkaran mila saking menika sampun kula tetepaken najan Jipang kabawah kaparembah saking negari Kasultanan Pajang sineksenan bumi langit Rio Penangsang bakal merong kambuh jinggo gajah gelar Aryo Penangsang nejo Barelo. San cangkep ongko kalih ya. Aryo Penangsang kepengin dados Ratu Tanah Jawi. bagus. Dadi cetane jebeng Harya Penangsang ing Jipang Panolan kepengin dadi sultan lan kepengin dadi ratu ing Nuswantara. Jalaran Penangsang boten sudi nyembah delamaane Karebet Joko Tinggil. Yen ngono bakal kelakon. Jebe mari Wacaning pangan diko menawi to Penangsang badhe kelampahan dados Ratu Tanah Jawi. Kelampah lan botenipun ingkang kula boboti namung diko Rama Jawan. ora usah sumelang. Waton Jipang Panolan isih ana saka guru Sunan Kudus yo Jabar Sedik seliramu tetep bakal kelakon dadi sultan. Nanging Jubenaryo Atus pundi? wong tuwa duwe cangkriman telung perkara. Yen pancen seliramu bisa mbatan cangkrimane wong tuwa mesti bakal lakon. Monggo katuran babar saha medhar cangkriman panjenengan ingkang tumandu dumateng Penangsang Rama Jawar Suti. Marang seliramu jebeng cangkriman kengangka siji
umpama jebeng Haryo Penangsang kuwi negor wit sing gedhe nanging aja nganti ngrubuhi wit-witan sing cilik-cilik sing mapan ing isore. Piye carane? Narabah akan mandiro aku Nagasipun wit-witan ingkang ageng Ngarsane saged rubuh nanging sak ngandhaping mandira gung wonten tanduran alit-alit menggaing penangsang boten ijep tanduran cilik sak ngandhape wit gedhe wit ingkang ageng kula tebang rubuh rampung perkawasipun. Salah ingkang leres carane wong negor wit sing gedhe aja nganti ngrubuhi wit-witan sing cilik-cilik sing mapan ing sore. Kuwi carane kudu dirempeli sithik mboko sithik. Oke. Senonggol lamun jebeng Haryo Penangsang kuwi dahar bubur panas amret bubur panas kuwi ndang entek carane piye? Bubur panas kula longgo telas saknalika. Kuwi uga kliru. Ingkang leres Tutuk ora yo mlonyok. Dahar bubur panas bendang tek kuwi carane ora kaya ngono. kados pundi? Kuwi yen dahar diwiwiti saka pinggir. Saka pinggir. Saya nengah, Saya nengah. saya nengah. Saya nengah. Dangu dagu badhe telas. Jangkep sing angka 3. Lumrahen jagat kuwi kembang melati kudupe pira? Kambang melati kudu namung setunggal. Kembang melati kudupe siji. Namung setunggal. Nanging iki ana kembang melati kudupe loro. Siji kudu Ingkang setunggal kedah dipun kisas. bagus. Menika menika jawabanku. Jembeng Arya Wonten menapa? isih ana sing ketinggalan. Wong tuwa lali. Isih siji. Monggo katuran paring jauh. Iki umpama ana murid sing wis wani ngalapdo darbeke guru kepiye menapa? Dipun adili. Assalamualaikum. Murid ngalabduh darbeing guru. Murid ngalabduh darbeing guru. Oh, aku wis tanggap. Ronggo metaun, rono, rangkut, dewa, hati kepala mersu.
Pati. Bali. Bali. Maju. Tatanan. Bali. Maju. Kabeh. Maju. Jangan. Rono Ranggot Kewo Pati pada Bali. Bali. Ini. Ono po de Melayu. Matur. Melayu ono po jawab. Tambah ono. Ono. Jawab. Kiai Brongot Setan Kober Wal Soko Warongko Kudu ngokok ludirani menungso Tetani Siron dak utus mateni wong Sesungguh baru. Maju Rono Ranggot Kewo Pati Bali Bali Maju Rongot Setan Kober Wal Soko Warongko Kudu ngokok gede menungso Tegese kowe tak perintah mateni wong kowe kok budal sing arep kok mateni sapa Duga. goblok aku njaluk patine Sunan Prawoto tidak murid ngalabduh tarbeng guru Sunan Prawoto Bagus Mukmin wis tiba titi kala mangsane utang nyaur nyilih balekake kowe